Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channelnya Dini Ismaus iki. Hawane sing peteng apa raine Mbak Dini? Raine sing peteng to rae, mbulak. Alias mbulak. Iki sing asli yo tanpa kamera asline iki Mbak Dini. Tanpa editan, tanpa apa jenenge rae? Nek foto nganggo ngono kuwi apa jenenge? Tanpa edit, tanpa palsu niki apa? Ora roh jenenge, ora editing. Iki rai-rai asli, kamera asli. Aku ini ngapak Mbak Isma kok didelok kerupuke terus aku moh kok saiki dadi pengen. Saiki rene panganan tentu. Iki kan kemlete sithik. Iki anu, iki critane apa enek sing request. Lah enek sing teko. Nggih. Iki kae, Mbak, anu cerita apa? Tentang meninggalnya Mbak Isma karena apa? Meninggalnya Mbak Isma piye? Mbak Isma sebagainya meninggalnya Mbak Isma. Cangkeme ya. Meninggalnya Mbak Isma. Kena penyakit apa? Maksudnya dari awalnya cerita aku sing cerita. Aku sing mangan aku sing cerita. Nggih sing marek Mbak Isma sing garing. Enek-enek ae nek nguruhi. Ceritane iki yo. Mbak Puki seloro selama 4 tahun pemirsa. Wis suwi ta, Mbak? Wis suwi. Kuwi iki asal mulane iki yo maune yo sehat-sehat ae semenjak ala pokoke yo berdedi ngantene anake. Lorone iki ambreke yo sak bare kuwi terus gas disong niki apa sedekah bumi. Ya, pas waktu di sedekah bumi iku ndek mek godhong pemirsa critane dari awal. Maune yo sik sehat dulu. Ngerti gak fotone yo? Sing tak nganu kuwi. Anu gendong kuwi asu kuwi yo. Yo sik sehat ngono kuwi den ku ngora. Kuwi ndek mek godhong critane bedhe-bedhe kape diwingi jajan. Habis iku ki ndek teko Mbah Buyut ki lara den. Mbah Buyut e Mbam. Gak yuk wong kono. Oh, sing kono. Wong kepoh, Ditiliki iki dhek ngesakno mungkin nangis. Melok nangis terus ambruk kuwi. Terus padha bingung ya dikeroki, dikira masuk angin yo. Berarti iki Mbak Em pas posisi waras ora mesti gak tangi turu, gak apa. Yo aktivitas iya, biasa. Iya, aktivitas biasa. Yo sik sehat ngono kuwi, gak ora nek roroh ambruk kuwi nangis. Langsung ambruk ning sore Mbah Buyut lalu dikeroki terus digawa ning sulur. Lah berarti wis langsung ambruk iki langsung stroke apa ijek paras semua awake lemes apa piye? Iya, ya koyo lemes yo dikira masuk angin ngono kok awan ngono kae. Dikira lah terus kowe tetep bergegas ning rumah sakit to yo. Nek ora ngono kuwi wis gak ketemu iso apa-apa. Kayak Mbak Isma iki yo durung kaset maksudnya ambruk langsung digowo ning gone rumah sakit. Sakit penyakit e kuwi rumah sakit e ki nek ning kono ning kulon dan cuma ning kok sulur ning Panunggalan ngono ayune ono yo ndukung ngono cedak kene cedak yo nek karo kene yo cedak kene lho nek karo ndu yo jarak tempuhe merah mbek cepu mbek gone mbek kono sik adoh ndi sak pantar yo adoh kene sithik lah sepaling yo kono kene dalane yo alus ora ono ning sulur kono gone terus berkuih di gani sulur yuk pokoknya terus sehat gak mulih roh matnya ngunungnya gak tau nih berarti terus, pas ambruk ini dia langsung setruk? Iya pas kuih langsung cara mana gak nganu iya awal es gak nganu yus mati rasa yuk terus sesuai terapi terus terapi ini yang di? Iya terapi ini ngomong kadang ya digawa nih kayaknya biru ngomong sih terakhir di ini dan begitu sih tambah nongin di nindi dongkuban, iya. Sing terakhir, yo digowes nindi nindi, yo ditambah nongin di nindi, yo diobat nomor ini, yo sinta akeh soalnya kan gak di BPJS ya pemirsa. Neng kono kayak neng pengurus yang ngono kuwi. Apa boleh bayar? Aduh, ngerti dia main tengah halas, atau kono atau kene yo cara mono. Terus yang terakhir di ini cara mono wis kayak pasah lah pe tiko nindi kaya ngono malah awake loro kabeh koden yo soalnya iki moro-moro sikil iki malah bengkak kaya sing di vlog Mbak Isma sebelumnya meninggal kuwi iku nganu pemirsa apa urin iki wis kotong kosong cara mono wis mlayune ning kok sikil kabeh dadi wis cara mono anu piye ndak nek metu ning rumah sakit terus diapakno tetep diapakno padahal Mbak Isma kuwi anu lho wis herbal terus Mbak Imalan herbal terus selalu jejumblek pokoke yo kaya kowe enek dikabari obat apa ya ndang dituku ngono kuwi terus selalu ngono kuwi jane wis terus tapi wong
jenenge wong awake berkehendak lain wis ora kuat daripada loro-loronan terus ya pemirsa loro mono selama 4 nah, tahun selama 4 tahun gak asline Mbak Neneng kae iki wis kena sembuh ya Den sembuh video call iki anggerane video call iki Mbak Deni sih sereng ngonangi lah melok omongan yo video call ayo Den yo dolan rene sampe karo yo kok dolan dolan rene yo aku tuh kok nopo yang jaluk jeruk jaluk jeruk jadi pas ngaji nih kan tuh kok jeruk kok jeruk wala ya sepurannya sih gak kayak cara Mbak Neneng pas wayai waras kayu aku rasa dilihat kono nah lagi kabaran meninggal aku ya langsung kaget terkejut mau kita isa sedua nih gue bok mampu ya oh iya kuwi ki nganu sebelum berke kuwi ki jari ki wis gak nurutno mase sewengi gak nurutno aku sewengi ngajak nang main aku pengen mulai ning gone buke ngene pake ngene pake tapi jek somong ya Mbak yo bisa ngajak rono kuwi sakal terus di telepon telepon masiwi tambe anu matin diparani rono den kepo lah terus digotong ditumpak nang mobil ya pitu kono langsung iku urung isek loro mungkin awake loro ya. Heeh. Loro kabeh mungkin ya. Terus jaluke iki saurunge ge enek kuwi iki jaluke rono, malik rono, miring rene, jaluk jungok, jaluk piye ngono lho menawa. Paling gak penak kabeh. Paling kuwi perkara urine gak iso metu. Nah, wis gak iso ngengek. Kuwi iki iku pas aku video call isek bengong-bengong, isek ha ngono. Sambat. Kena apa nangis? Aku ki yo ngono, Bu. Kena apa nangis embok? Is anu kok awake lara kabeh paling ngono. Ngajak muling rono ki masku gak muleh ning kono nunggoni soale awake gedhi yo. Ngajak miring rono, miring rene, pokoke man ki sediluk-diluk ngono. Iku isek iso nangis. Lah bareng rong dinane kuwi, Den. Heeh. Bu kuwi dikira diombeni kuwi. Iya. Obat sing kuwi apa tetes tetes kuwi yo kan dikira ngene wis anu wis ora jebuk gug aja nganu lagi iso turu jar mas wong iki gak nurukno wong kuwi mah yo gak turu terus dikira ki turu kuwi iki lah digugah ibuku ki jare wis dipenyeti sikile lambene ki sampe digerau-gerau kok ibuke lho kuwi diceluki neng mangan ono kono ombe kono mangan ono jare iki mangan kok gak tangi-tangi. Lah ono buku ki suwete kabeh kuwi. Lho, tek gak sambat. Lah, tek gak nganu tepandangan iso turu tek turu terus jablasen kuwi pas sampe Isma rono pagi jam 2 jam 10-an yo Den. Yo tok kono terus 10, jam aku pas video kok jam 10. Jam 2 gak enek kuwi. Sing asik ki aku ngene Mbak, aku wis teko kene tak ambungi, aku wis rene, aku ngono. Ya berarti wis kritis gak ana, wis gak iso. Cara ngono ya koma menawa Denisa. Koma kritis wis gak iso apa-apa. Pas telepone. Tapi nek dikeki ngombe aku ning kono ki sik isik gelem mulu celegukan tapi angel koyo kene ngancing, ngono kancingen. Jane sik kudu ngombe, sik duduk-duduk kan diombe ning sendok ngono. Jawane ki menawa terus sing asik ki ngenteni Mbak Ana mulih. Di dulang Irma digewek nang bubur encer ceritane kuwi aku ya wis teko kono kuwi. Iya. Nah diombekno Mbak Ana pas video call, Mbak Ana kan nangis ngurung-ngurung nek gak duwe sangu ya ape mulih ya cara mono golek silan kan ya bojone mergawe pas iku. Lah mungkin nung suarane terus wis gak gelem ngulu kuwi mang bubur iku mang. Terus kan aku marani bae ngidul, kan sediruk terus kuwi banget jane. Meninggal kuwi ya apik ya Mbak Yuku gak dikek loro. Kadang enak sing mangap-mangap. Mohon maaf yo, enak sing mangap-mangap. Grok-grok. Sampai nyuwuk-nyuwukno nek wong kene iki wong meninggal nek angel iki disuwukno pemirsa aja. Kuwi gak Den langsung eles kaya wong turu mingkem. Alhamdulillah ya Mbak. Mingkem rapet api ayu. Pitek nganu kukune dipiteki. Jaluk pitekan Rika biri saurung nganu kuwi. Walah. Pengantin Rika yang sing anu ngesakna aku Rika anak sing nguri angis ngeru berarti Mbak Emi pengennya dikubur ning ngene kediamane dhewe maksudnya gak ning ngene bojone kan wis tanah kelahirane ning ngene Jampi kuwi pemirsa kuwi iki kabeh iki nganu den sak orang gak enek kabeh padha diimpeni kabeh ya pamitan menawa ya mungkin tanda-tanda aku iya buke iya bojone masih wedi yo anake wedok iya Irma padha diimpeni nek Irma maca Pak Ane, Bebo Ane gandengan maca ayu ngono tapi kok Irma ki gak tinggone
aku mbak Ana tinggoni klambi nganten kok nganu sing Irmanik malah di kei klambi ireng. Nek sing bu aku kui ngipi untune wis coplok siji. Nek aku kui cara mana mbak Yuku wis ayu jare wis sehat awak enteng wis kanu yus gak ning awak iku mang wis. Nek kowe ngono aku pamitane. Nek sing sing mbak Yanti ki yo omah yo ngimpini yus ngono kui wis pamit lah intine wis. Wis kroso nek aku nganu wong wis gak doyan mangan den. Gak mangan presiden renek kotoran cara mana kau masih kelas mbak meski enek mbak pertama nih piye kadang podo nangis kaping geru nek yo nek ongkos kehilangan dulur yo gak iso yo apa nek dulur kandung mong ibarat tanggone meninggal ngono kae nangis geru apa nek se eling dulure kandung tunggal sak soale mbak Isma kae kan meteng peri kan yo ning kono tau urip ning kono ngono ora ketang sedih lho tau urip ning kono diopeni mbak Jumbu dadi aku eling sepak semasa ngono kae dadi nek kadang ki aku nek anu fotone yo kadang se eling ngono-ngono kae nek pas waktu ngumpul dolan ning gone buke terus buah ngono ki den dilu-dilu ki ngeditir pasti sehat numpak motor mesti eling malah eling buke yo padahal iya aduh mbak aduh apa ayo kalian yang jampi ngono ki anggap teko ki di cile Irma sampai ambek Rika ki yang ngerti jampi ngono ki aku seneng Rika Rene Irma Rene ngono ki aku bisa sekolah aku lah sayangnya mbok cara mana jowo ambek wong tua ya kabeh jowo maksudnya lu sedulu minggu ibu ngono maksudnya ki sayang karo aku ambek mbak Ana kuwi di cile sering gitu kono klambi kembaran apa ngono sayangnya mbok nak ambek aku mbak Ana tenan aku kadang nek eling makane kudu nangis sih yo ngono kuwi eling sewaksa aku pas ning kono lah ngene iki nek wis gak enek kan turu mono terus nek dolan ning kepo terus gak enek wong ngono terus aku ngesakno masku ambek Rika piye soalnya mbak Yune wis karo bojone mbak Yune kuwi yo maro tuane wedok wis gak enek njajal kowe dhek iki tangisan iki perkara ngene lah yo mbak aku kok dikeki apa wong tuwek loro karo wis gak enek kabeh ngono ibu-ibu e maro tuane yo wis enek ngono lah. Rasa kehilangan wis diingi kaya kerontor-rontor pokoke. Pas langsung ge enek mbak ibu tapi yo piye kudu diikhlasno gak oleh ditangisi ngono iki ben mlakune dalane ben padhang ben gak nyrempet-nyrempet ya. Wis disprot iso-isone muga-muga ora diterima sisi sini. Muga-muga ditempatkan di surgane yo. Dikeki panggon sing layak. Wis pokoke mbak Deni mbak Isma sone ngono wis pokoknya sporone sengaja aku yo reso prono nah. Di guys keadaan koyo ngono dicilikan udan karena pas rimis-rimis yo den aduh jurne kowe rono dicilikan wis sore den soalnya sore mae mulai lo surup cara mono aku wis ra tenan ah wis ngono pemirsa ya ki mau ceritane paham nek karo anak klara-klarune bahasa ataupun kata perkataan sing kurang sopan nah, ataupun kurang salah ya disepuro-sepuro Mbak Deni Mimi dan para subscriber Deni Isma terima kasih banyak semoga like comment and subscribe tak dengan rezeki ini tambah lancar diberi kesehatan panjang umur muga-muga Mbak Nanang seperti diberi amin apa padang dalane jembar kubure disepuro desa-desane di tempat nang sing layak amin ya Allah wes becake titik Allah ketara dadi wong apik aja sampe nglarani wong liya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.